Edan cara mbiyen. Dadi nek arep golek masalah karo aku ketanggor kowe Dur. Lho, nek ngono kowe wani karo Durna. Genawe susul klambi kok ora wani piye? Wis nganggo training kaya ngene kok. Iki nek nggo nendang iki ora bakal suwek. Hah? Wong wis suwek ket wingi kok. Heeh. Ha iya ngono kok. Wah, ae. Iso mlebu tangan. Mula aku nek kukur-kukur kok penake ra jamak-jamak. Anggere turu tak kukur kaya kejel-kejel. Dapure ora. Mula ana bedhekan bakso apa sing paling enak? Ya kuwi bakso dikukur esuk-esuk. Tak printeng dasmu lho Gong kowe iki omongane ora. Ayo, nendi pampanane terkati. Lho, Bagong pepalange Begawan Durna. Ora minggal ayo metu coba. Ayo tak tutke Begawan Durna. Sampeyan sayang mboten kali kula. Lho, kowe iki abdiku, Bagong. Mongko kowe abdi sing paling nyenengke. Ngamarta ki nek ora ana kowe, ming ana Gareng karo Petruk, karo bapakmu ki ora gayeng. Ning nek ana kowe dadi gayenge ora jamak-jamak. Ngamarta dadi kaya kebak kabagian. Betul. Terus mengenai hal seperti ini, sing endi? Durna niki wau lho, pun kula tantange. Sing nantang Durna sapa kula? Sampeyan prisa to? Iya, aku ngerti. Lah terus napa sampeyan mboten ngewangi kula? Lho, Bagong, kowe arep gelut karo Durna to? Nggih, aja kuwatir. Aku sing ngrampungi. Kok njur ngambung barang. Saking seneng kowe. Daradasena. Apa? Kowe sampeyan sayang kula mboten? Ora. Mbok sayang yo. Lah piye kon ngajar Kurawa? Wis kowe lungguh sing kepenak. Engko Kurawa tak jotosane. Asik. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillah. Kaget tau. Tak kira sapa lah. Iki kok ora panglik. Penemban Durna sing ngrawuh neng Karang Kadempel. Nala Gareng. Lah kok iki ting jerdul piyayi-piyayi. Waduh. Iki kok malah penemban Durna ya sowan mrene, Truk. Weh, lah kok malah aneh to iki. Ki penemban Durna kok sowan mrene, Gong. Wis kok klebon penyakit. Penyakit apa? Wis penyakit werna-werna nek kuwi pokoke. Kok iso ngono? Wah. Ketekan putra-putra Pendhawa mau rasane ki anyep, anyes kaya nganggo AC. Bareng ketekan piyai siji kok sumuke pol ya, Tru. Panas suasanane, panas. Ayo ati iki nggawa suasana. Nek sing rawuh ki atine ayem, atine becik, atine tentrem kuwi suasana ki dadi adem. Nek sing rawuh ki wong brangasan, wong tumindake elek ki terus dadi sumuk. Ha iya. Ning ya dirungokke sik wigatine Begawan Durna ki apa? Tak rungokke anggere macem-macem ajiar nang kene. Oh iki pendhita lho, Gong. Ora urusan. Ora urusan pendhita, ora urusan apa-apa. Ngisruh Karang Kadempel. Ajiar nang kene. Bagong meneng dhisik. Siap. Aku tak nyuwun prisa Begawan Durna. Takoni, Pak. Nek apik sediane diluluske. Nek kira-kira arep gawe kisruh, arep gawe rame, arep nyebar hoax. Hoax apa? Kire. Kuwi hoax ki kabar tidak benar itu hoax. Ngono. Penemban wilujeng. Iya Semar. Slamet tekaku ning Sambikala. Arep aku tekan ning papan kene ana swara sing ora kepenak. Ning ora tak anggap ya ben. Penemune wong kuwi dhewe-dhewe tumrap Begawan Durna. Ana sing penemune wong Durna kuwi apik, Durna kuwi becik, kuwi ya akeh. Ning ana sing duwe penemu Durna kuwi ala, kuwi ya monggo. Monggo anggone biji. Kula nyuwun pangapunten anak kula. Ora apa-apa. Wilujeng rawuhipun slamet tekaku. Penemban bekti kula kunjuk. Nala Gareng tak tampa pangestuku tampanana. Nggih. Bekti kula kunjuk penemban. Petruk tak tampa pangestuku tampanana ya Petruk. Nggih. Ana Gong. Wis krungu dhek. Sing ora nampa ya njajal tata kramane. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Penemban Durna. Durna bekti kula kunjuk.
Agong. Wonten dawuh. Kowe tak takoni kowe wangsulan ya? Nggih. Kowe ki nek ora suudon karo aku ngapa to? Kowe ki nek ora ndek panyokro elek, bareng kok bawa elek karo aku. Kowe ki ngapa? Aku tekan ndi iki wis tok loke sing elek. Aku tekan ndi wis tok anggap penyakit kuwi. Janjane aku ki apa to? Tak takon karo kowe. Lho, sampean niku kok malah takon kali kula. Sampean niku sebagian apa? Sampean niku teng pendhita to? Pendhita kok tau nekke penyakit? Ha apa ora? Ora ya wis. Rasa digawe sepaneng. Mosok pendhita kok penyakit? Ya, Tru. Kula ya mung sak omong-omong kula kok. Ning suaramu ki nyocok ning ati. Ha endo, aja nganti kecocok. Engko ki ngeyel kok Gong pancen. Bekti kula konjo, nek wonten lepate nyuwun pangapunten. Tak tampa, pangestuku tampanana. Tak tampa sakarmu ora sakarmu. Ora penak. Ya wis ora tak tampa. Mangke kiriku men totoli pitik. Pangestu kok totoli pitik ora. Iki ngene ya Semar. Nggih, pripun? Aku prapta ning Karang Kadempel. Sayekti diutus dening anak Prabu Duryudana. Sampean diutusi nuwun Ngastina. Wigatosipun Tatya Wruhanamu Semar. Yen to kana negara Ngastina saiki lagi nungsang puyang gudel bingung numbuk bentus para kawulane. Merga wis ana sesasi iki negara Ngastina kuwi kaya ketaman begebluk. Akeh para kawula ingkang sok lara sore ketiwasan, sore lara esuk nandhang kapralaya. Mongko wis madal saling usada. Wis ora kurang-kurang anak Prabu Duryudana ngene ngrawake para brahmana winasih sewa sugata menyang para nimpuna supaya nambak rengganing praja panandhening katindakake gagar wigar tenantuk karya. Nalika semana tumuli dawuh kalawan aku supaya aku mahasing asamun, mahasing asepi tapa brata semedi maladihening nyuwun palimarmaning para dewa. Jroning aku tapa aku entuk sasmita ing dumeling ana ing Karna. Sasmitaning dewa ingkang tak tampa negara Ngastina bisa maluya nirmala temajati jati temamulya. Yen ta ora keteng amung sedhela tinenggan dening Semar Badranaya. Mula Semar tumuli aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya sowan ning Karang Kadempel ing wigati mboyong marang kowe. Ayo, tak kanthi kowe sowan ning negara Ngastina ora keteng mung sedina rong dina. Kowe mapan ning negara Ngastina, mengko yen ta pagebluk mau wis sirep, tumuli kowe bali ning Karang Kadempel. Wadene kowe krasa kepenak nggone mapan negara Ngastina, kowe moh bali marang Karang Kadempel. Ora apa-apa, Semar, ora apa-apa. Malah kepasang Yogyakarta katujuh ngenu. Dene kowe gelem mapan ning negara Ngastina. Kowe njaluk apa bakal keturutan. Kowe njaluk pangkat apa bakal kasembadan Semar. Nggih. Mula dina iki setemene aku ora kok sowan ijen. Kurawa wis padha mlumpuk nedya mboyong marang kowe. Wis diyasake tandu. Saka ing Karang Kadempel tekan negara Ngastina kowe ora bakal dijak mlaku, nanging bakal ditandu, dianggep wong sing wigati, wong sing bakal gawe padang negara Ngastina. Ayo, dina iki mangkat Semar. Mengko upama kowe wis bisa gawe padang negara Ngastina, balimu kowe bakal disangoni 7 gerobak Mas Pices Raja Brana. Kuwi nek menggo mbangun omah kowe iso tingkat 400. Apa ora moncer kowe? Kowe tekan Karang Kadempel tumuli lemah kiwa tengene tok tuku kabeh, tok deki pendopo. Ora kok kaya omahmu saiki iki aku kok ngenes banget to Semar. Saplahe kowe melu para Pandhawa iki kok rumangsaku Pandhawa ora gatekke karo uripmu coba. Ya bener omahmu pendopo. Ning kok payone kok ana gendeng, ana seng, ana plastik. Iki pendopo model apa aku tak takon karo kowe. Mongko nalika semono aku sowan mrene iki udakara wis 5 taun kepungkur. Lincakmu ya ora ganti-ganti. Lincak kok campur karo telek pitik. Kowe kuwi abdining Pandhawa. Lah kok uripmu ora mingsra babar blas. Mbok ya golek kamuktening lair to Semar. Golek derajat, golek pangkat, golek brana picis, golek bondo donya dienggo nyukupi marang uripmu ning alam padang. Ning nek kowe gelem sowan ana negara Ngastina, iki bakal malik grembyang amung diutung 3 kedheping paningal. Kowe sowan negara Ngastina 2 dina 3 dina bali dikanteni 7 gerobak Mas Picis Raja Brana, mutiara inten jamrut hergeni. Kabeh bakal dipasrahke marang kowe. Tekan Karang Kadempel tok dudah sak karung wae, mongko saben sak gerobak isine 40 karung. Kuwi 7 karung. Petungan. Ayo pikirin, apa kowe ora blereng? Kowe buka sak karung wae iso to nggo tuku lemah 4.000 hektar. Wis, tok deki omah 350 meter. Yasa stadion bal-balan. Yasa apa wae kowe bakal kelakon. Kowe tuku tumpakan kereta kencana tinarik
jiaran caca 8 ya kelakon. Kowe ora mung nganggo jarik sing sarwa luwuk kaya ngono kuwi. Ah, kathokmu training ireng. Le tuku nang nggon wayangan to kuwi. Ketara mereke ora terkenal. Semar kok nganggo training tulisane SD Kali Bawang. Cetone training le ngenehi kuwi le dum-duman. Sarungmu ya mung sarung luwuk kaya ngono. Kowe suweng ya mung suweng lombok abang ora ganti-ganti. Kowe sesuk nek wis saka negara Ngastina nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, dumadi saka inten ya iso nganti kewer-kewer kupingmu. Kowe nganggo sarung prada emas ya kelakon. Untumu sing siji kuwi ditretes sinten? Dadi nek guyu mak klop-klop ngono. Apa ora glelek? Ora mung kowe sing sugih, nala gareng Petruk Bagong gawekno omah kabeh. Ora kelong bandamu tak kandhani. Nek isih kurang nyuwuna marang anak Prabu Duryudana, mesti maringi karo kowe, ora bakal wegah. Wong urip ki mboten anu lho, Pak. Mboten napa jenenge iki ngawula bondo donya. Arep kokean bondo donya nek atine ra tentrem ya terus. Heeh. Nek cara aku mbok wis Pak urip ngenten iki malah kepenak. Ya, Gong. Ya ora ana ya penak sugih. Maksude piye to kuwi? Gelem Mar. Lho. Ana aku njaluk 2 karung. Tanggone nutup utangku. Terus tanggo yasa omah. Ora apa-apa mung sedheloke kok. Kowe tekan negara Ngastina engko diobongi menyan. Terus kok nek negara Ngastina wis padhang mulih nggawa 7 gerobak. Wah, gleleng, Man. Wis yasa pendopo. Karo yasa sarean sisan nggo kowe. Kuwi rak kurang ajar to. Bapakne kok yo, engko nek wong melarat terus dadi sugih iki nyok kaget lho, Truk. Serangan jantung. Ayo, Semar mbuka sak karung biak isine Mas Inten terus nyekeli dadane. Mati. Terus karunge ditumbang 3. 7 karung. Ada gareng sekarung, kowe sekarung, aku 5 karung. Kowe iki senengane kok arep-arep menang terus ora. Kowe manut ya Semar. Wis kowe mangkat to dina iki. Nek wadene iki kowe ora gelem mangkat, kowe ora gelem sebudal ana ing negara Ngastina. Aku diparingi Purbawasesa. Diparingi Purbawasesa dening anak Prabu Duryudana. Dadi aku ning dutu duta kongkonan ning duta ngrampungi karya. Kowe kudu kelakon sowan negara Ngastina. Tinimbangane kawula Ngastina entek mergo ketaman pegebluk. Aku bali marang Praja Ngastina ora gandeng karo tanganmu, ora iso nyowanke karo kowe. Wanter ngendikane anak Prabu Duryudana. Begawan Dara bakal dicopot kelenggane. Yen perlu bakal dikethok gulune dening anak Prabu Duryudana. Mula sowanmu iki mau nyelametke uripku ya Semar, kejaba nyelametke uripku, kowe manut karo aku. Ewadene kowe ora manut karo Begawan Dara, tak kanthi ning Ngastina kowe ora gelem, tinimbangane aku mengko mati dipejahi dening anak Prabu Duryudana. Oh, awulung kowe ting tak ruda paripeksa. Kowe sing tak jiat. Nganggo cara kepiye wae kowe kudu tekan negara Ngastina. Bangga, najan kowe mlayu tekan ngendi paman. Kowe bakal tak oyak, tak kanthi menyang negara Ngastina. Yen kowe ora gelem, sing tak katutke dosamu, kawula sakarang kadempel. Tak bumi angus dina iki Semar. Bagong arep ngopo? Sik, Mar. Tenang, Mar. Iki ana kata-katane Durna sing marahi atiku merkitik. Merkitik piye? Durna mau arep meksa karo kowe ning negara Ngastina ora masalah. Kowe pribadi urusanmu wong loro. Ora ana sambung rapete karo anak-anak. Ora ana sambung rapete karo kawula Karang Kadempel. Ning bareng Durna ngucap, nek Semar ora gelem diboyo ning negara Ngastina, kawula Karang Kadempel arep di bumi angus. Iki nang kene iki sing marahi muntap aku, Pek. Pak kok, Pek. Aku muni Pek, Po. Meng lirike kok krungu ya, Mir. Kowe iki nek omong sok kebablasen ora. Iki sing marahi aku ora seneng, iki sing marahi aku ora trima. Nek masalah kok diembet-embet karo kawula sak Karang Kadempel. Aku tak takon, kawula salahe apa? Kawula ora ngerti kenthang ki muling lelakon pojok plereting kanan. Kok arep di bumi angus karo Begawan Durna? Ora sadar dhek nek dhek iki omong ning ngarepe ketua pemuda Karang Kadempel. Sapa gong ketua pemudane? Aku. Lho.
Kowe to saiki. Aku saplai menang voli. Wah. Ame menang voli kok dadi ketuamu. Gleleng padake toser. Wo. Gaweane ngumpani tak umpani swara semet, tak umpani swara semet. Lho, kok voli kok umpani swara? Dolop kok mingan. Dolop-dolop ora. Nemban, ngapa, Bagong? Kowe kok maju ning ngarep aku? Aku arep ngurus omonganmu. Ngurus perkara omongan sing kepiye? Kowe mau omong muni piye? Lho, kowe kok ora basa karo aku? Oh ya ora penak suarane. Gunane apa aku mbasani pendhita sing ora penak suarane? Kowe sadar ora to? Nganggo jubah putih, kethu putih kuwi pambegane ya putih, resik atimu. Ning sing putih mung jubah karo kethumu, nek atimu letek kowe pendhita ndok basa. Penyakit kowe. Mulane ndi-ndi anggere ning durna geger, ngendi-endi anggere ning durna geger. Kowe menghasut dengan kata-kata sing ora bener. Loh. Aku muni piye kok kowe nesu? Kowe mau muni piye? Sing arep tok bumi angus apa? Karangkadempel. Karangkadempel ki masyarakate akeh. Masyarakate Karangkadempel ki pirang-pirang? Ana 1444 KK. Nek 1444 KK kuwi tok bumi angus, berarti kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe jagal menungsa kowe, Dur. Hah? Kowe udu pendhita kowe. Kowe pembunuh kowe. Kowe rawangon kowe nganggo sandangan pendhita. Nek arep boyong Semar, aja nyangkut-nyangkut karo masyarakat Karangkadempel. Aku nesu ngene iki ora mbelani bapak. Ning sing tak belani Karangkadempel. Iki bumi wutah getihku. Iki bumi kelahiranku. Bumi yang kaya dengan adat budaya yang ada di Nusantara. Iki ngapa e Bagonge ngapa e caitan ora? Nesu kok dadi deklamasi. Dadi nek bumiku iki arep tok ganggu gawe, aku ora ikhlas, Dur. Aku ora ikhlas. Nek aku wis muni ora ikhlas, rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Ora nyawang kowe iki derajate apa? Ora nyawang kowe iki derajate pendhita. Nek mung arep gawe geger, arep gawe rusak, ajange diadane Bagong. Wah, edian Bagong. Ora usah cerewet kowe. Iya. Ajange dadane Bagong. Enteni nang kene. Nang ndi, Gong? Salin. Wah. Nek wis aku nganggo kathok training sabukan tampar kawat putih ngene iki. Iki pakaian tak nggo ngajar wong ta. Mulane aku nyandang kayane aku ora wedi sapa-sapa, Dur. Ngejak pirang dina wae. Arep kowe nggo soto Kurawa. Aku ora wedi. Aku ketwingi wis ngesak soto mbako. Ayo ditandheke ya. Perkara karo boyong karo Semar boyongen. Ning rasa ngrasani karo wong Karangkadempel. Nek Semar ora gelem tak boyong ning Karangkadempel. Utawa tak boyong ning negara Ngastina. Oh, kawula Karangkadempel kene tak bumi angus tenan Bagong. Iki sing dadi masalah. Ngrampungke ora ning kene. Ayo. Golek papan sing jembar. Golek papan sing jembar. Bagong ki wong kulino gelut. Tandane, Kowe ngerti ra? Terminal Deksa iki gentone iki. Aku ning wis insap. Aku wis ora manggon ning kono mergo aku wis tutuk lekku edan cara mbiyen. Dadi nek arep golek masalah karo aku ketangga kowe, Dur. Lho, nek ngono kowe wani karo Durna. Genawe susul klambi kok ora wani piye? Wis nganggo training kaya ngene kok. Iki nek nggo nendang iki ora bakal suwek. Hah? Wong wis suwek ket wingi kok. Heeh. Ha iya ngono kok. Wah, ae. Iso nggo mlebu tangan. Mula aku nek kukur-kukur kok penake ora jamak-jamak. Anggere turu tak kukur kaya kejal-kejal. Dapure ora. Hah? Mula ana bedhekan bakso apa sing paling enak? Ya kuwi bakso dikukur esuk-esuk. Tak printeng dasmu lho, Gong, kowe iki omongane ora. Ayo, nendi pampanane terkati-kati. Oh, Bagong pepalange Bengawan Durna. Ora minggal ayo metu coba. Ayo tak tutke Bengawan Durna.
seruh sisan. Bocah kok kandanane angel. Bocah kok semene. Nah dedelke BH. Aja omong karo Bagong. Bagong nek omong cangkeme elek ora. Iki gawe masalah ngerti ra? Gawe masalah ngerti ora? Ngerti. Lah kok tok gawe masalah, pancen gak sengaja, Pak. Aku ora mbelani kowe lho, Pak, kowe aja GR. Aku ora mbelani kowe. Kowe arep perkara arep diboyo karo Durna ora masalah, terserah. Kuwi perkaramu. Kowe arep nggawa 7 gerobak karo ngisi mas, monggo aku ora pengen. Nek Durna ngrasani katentremaning masyarakat Karangkadempel. Iki, Pak, sing wis diresmi dilantik dadi ketua pemuda. Iki dadi kewajibanku tentrem lan orane desa kuwi nang pundhake para nom-noman, ora kok malah nom-nomane padha teler-teleran, padha dolanan obat. Manusia macam apa kowe? Terus di mana? Di mana tulang punggung negara nek tulang punggunge wedo teng gloyor ora karu-karuan, negarane remuk. Mula aku kudu sesanggem, aku tak rampungake. Aku adoh saka minuman keras, adoh saka obat-obatan. Sirku ngopo? Gawe tentrem Karangkadempel. Nek ana sing ganggu Karangkadempel kaya Durna kuwi mau, aku sing ora nrimake. Tepuk tangan. Wah, tepuk tangan kok dikon. Ya wis rasa itu. Dek, bocah kok senengane gawe heboh lho. Heboh nek ora heboh nek ora dadi senengi. Aku dadi kangeni mayang sewengi ra metu Bagonge ditakokke. Ha iya. Ngerol e. Ha wis kono nek nandangi Durna dik ditandangi. Lho. Aja sing ngewangi sapa? Lah wong sing nantang kowe kok njaluk diwangi. Truk. Ngewangi ora kowe? Aku ora ndek masalah apa-apa kok. Aku ono dirampungke dhewe. Aku le ngoyo perang Rukurawa ming nglabuhi lambemu mbok yo men. Reng kowe ora ngewangi aku apa? Lho, ngapa aku ora ndek masalah apa-apa kok? Ya wis, oke. Kowe ngono saiki karo aku. Ora masalah. Dikira aku terus ming semendhe karo kekuatanmu apa, Truk? Dumeh kowe anake Semar sing dhuwur dhewe, sing jangkae amba dhewe, sing kekuatane gedhe dhewe. Kowe tak suwune tulung nyingkirke memala Karangkadempele wangsulamu kaya ngono. Oke. Tak titani omonganmu esuk sore iki. Asli aku tak titani. Wah, anggere kowe njaluk tulung, Gong. Iki, Gong. Tak preke mingan. Wis ora sambung kowe aku. Gus, apa? Sampeyan sayang mboten kali kula? Lho, kowe iki abdiku, Bagong. Mongko kowe abdi sing paling nyenengke. Ngamarta ki nek ora ana kowe ming ana Gareng karo Petruk karo bapakmu ki ora gayeng. Ning nek ana kowe dadi gayenge ora jamak-jamak. Ngamarta dadi kaya kebak kabagian. Betul. Terus mengenai hal seperti ini sing endi? Durna niki wau lho. Pun kula tantange. Sing nantang Durna sapa kula? Sampeyan prisa to? Iya, aku ngerti. Lah terus napa sampeyan mboten ngewangi kula? Lho, Bagong, kowe arep gelut karo Durna to? Nggih. Aja kuwatir, aku sing ngrampungi. Kok njur ngambung barang. Saking seneng kowe. Daratasena apa? Kowe sampean sayang kula mboten? Ora. Mbok sayang yo. Lah piye kon ngajar Kurawa? Wis kowe lungguh sing kepenak. Engko Kurawa tak jotosane. Asik. Ndara Gatotkaca. Piye Bagong? Kula dipotoli sirahe. Yo, aja kuwatir potolane. Wong sik drat-dratan langsung dicabut wae. Yo. Ben rusak ora iso didandani. Yo. Ndara Antarja, apa Bagong? Kula disemburi kabeh. Yo, semburane. Ben do mlonyo awake men do mundur saka Karangkadempel. Yo, engko nek Durna mangkano maju perang krubut wong pirang-pirang. Yo, aja kuwatir. Ndara Bimanyu, apa Bagong? Sampeyan tahu to? Pas ngelak nika kula goleke unjukan mlayu aduh banget nganti kula gembrobyos. Iya. Pas teng-tengah alas kelingan to? Iya. Pas pados Wahyu Cakraning ra? Iya. Dados pendhita? Iya. Kelingan mboten? Kelingan. Berarti lelabuhan kula gedhe tumrap sampeyan. Ora bakal tak lalekake.
Saniki kula nek ke taman kanan kaya ngene iki panjenengan pripun? Aja kuwatir aku mbilani kowe. Sip. Ora butuh kowe, Nyok. Wah, edan ya. Bagong ngrayu sapa-sapa kok ya iso to ya. Adhake ora butuh kowe, terus ora butuh gareng. Iki lho rekan-rekanku. Wis siap nandingi para Sata Kurawa. Ngoten. Awong ya urung do mangkat kok. Kaya kowe iki bombong-bombongo. Oh iya ya. Niki lajeng mangkat methuke Kurawa njeng napa? Lho, aku manut kowe. Kowe iki ketua pemuda to. Aku manut ketuane. Oke, ketua pemuda memerintahkan anak-anak Pandhawa Buddha sekarang menemui. Aduh, kok. Lho, ana anu Sata Kurawa. Dibuat mundur. Pukul mundur para Sata Kurawa. Mangkat saiki, Bagong. Buddha samrika ngestoke dawuh, Bagong. Kaya uncek ini kok ngeleng rasa. Piye, do percaya ora karo aku? Ketua pemuda sing ngesahke Nalendra Ngamarta do wedi karo aku. Buddha saiki sendika, Bagong. Wah. Aku nek ora dipercaya karo telek-telek iki ora masalah. Ora apa-apa kowe do ora percaya karo aku. Ane sing penting aku dipercaya karo ndara-ndara putra-putra Pandhawa. Nang kowe ya aja meneng wae, Bagong, kowe mbantu. Siap. Mbantu aku nek anu apa jenenge jagoku kaya ngono kae kumandel mesti menang kok. Ayo. Aku tak mlebu ning ngomah tak ketemu karo mbokmu. Si Mbok Kanastren, Pak? Pak. Kowe kok iso entuk Simbok Kanastren, moko Simbok Kanastren ki widodari lho, Pak. Kok iso entuk? Tok sebeh. Ora. Tok guna-guna mesti. Kowe elek e. Elek kae mbokmu tresno karo aku. Ngene wae, Pak, Simbok tapeke. Us. Bocah nekat. Simbok barang kok dijaluk ora. Ayo kowe ora ngerti kok. Simbok Kanastren ki widodari reng. Wah, Semar ki gleleng. Mulane gedheke Semar tak bolongi. Awar ndelok polahe Semar. Anggere tak bolong tutupi kertas semen. Tak bolong meneh tutupi kertas semen. Tak uncek ra kena tutupi triplek keparatan. Bocah kok kurang ajar. Wong arep delok kok njaba padang banget. Wong arep nginjen kok bolongane disenteri. Isi ning jero rak ya krasa kok ana clorot-clorot. Hai goblokmu ora. Ora aku bar golek kodoke. Sentre rak ning bathuk. Ayo nang ngene iki malah sentre mlebu jero. Tau dipasangi dom terus Semar. Oh, Semar. Ben keculek matane ora. Dan untung ora nyoblos. Bagong. Heeh. Sapa iki? Aku kok kaya urung tau tepung. Lho. Aku Kurawa, piranganing Sata Kurawa. Kartomarma dudu Kartomarma, pancen aku padha karo Kartomarma, ning aranku Surtayu. Wis jeneng kok nganggo jeneng kali. Lho. Jeneng kali sapa? Serayu. Surtayu. Surtayu dasar pranyata. Bapakmu tak boyong ning negara Ngastina. Nek perkara Durna arep boyong karo bapak mung gemantung wangsulane bapak. Bapak gelem apa ora? Nek bapakmu ya wis wong nyilik wong nggo boyong ki adile sing diboyong gelem ya mangkat ora ya wis. Ora kok meksa sak penake dhewe. Terus arep gawe geger karang kadempel. Bagong sing ora trima. Tantrimaning Bagong Durna tak tantang aku ngerti nek Durna nggawa Kurawa. Ayo, krubunten legane atiku.
Boyongan Semar nek iso nglangkai kuwandane Antasena. Ngapae? Aku sing tok ajokke. Ha sampean iki ajeng ngewangi kula mboten? Ngewangi kowe. Aming ditantangke kok nesu. Lha niku wong tuwa dikeplak. Salah kok omongane ting clemong sak penake dhewe. Pun pokoke sampean siap begitu niki wani sikat. Yo. Karo ketua pemuda ora kena ngeyel. Iya ya. Nyepelekke ora. Iki jagoku. Lho, Antasena. Heeh, Pakde. Aku sing ngewangi Siwa Badranaya ya kakekne Semar. Nek Pakde Surtayu ora gelem mundur sak Kurawana aja takon dosa aku sing ngarep ngundurke Kurawa. Mulane Bagong Gempilo sirahe gleleng pacake. Jebul didombani karo Antasena. Pancen bener, nek ora ana iki, apa wani aku? Aku wonge jujur kok. Gandeng ana para putra Pandhawa mula lambeku sak penake dhewe ling jeplak. Mergo aku dikewangi karo anak-anak Pandhawa. Ayo. Sirnana Ndara Antasena, boyongan Semar. Nadyan kowe diwangi anak-anak Pandhawa, sepira kekuatane anak Pandhawa. Apa kira-kira iso ngalahke para Sata Kurawa sing dadi nyatane minggir jajale Antasena. Siap Den, siap Gong. Maju. Yo. Aku mundur. cocok tumbak jebol dadang wal. Lagi.
Gatotkaca Siwa Kartomarma. Kula aturi mundur. Wah, ora bakal mundur mboyong Semar. Paribaksa kula wantun kalian panjenengan. Ayo, ungano dadamu. Kula aturi majeng Siwa Kartomarma mati dening aku. Ketoke wirang nek ora maju kok sing maju kok mung anak-anak Pandhawa tok. Padahal iki Karang Kadempel, bumi wutah getihku. Ora pangling iki, Satama. Wedian ora basa karo piyayi. Basa apa? Awan basani kowe ya. Dhuwur aku derajate karo kowe. Lho, kowe batur. Aja disawang lair, Mas. Kowe ketoke piyayi ning nuwun sewu. Metu saka weteng apa kowe? Hah? Wong tuaku pendhita. Bapakku pendhita, ibuku widodari. Widodari ning keleke papat. Lho, keleke papat piye? Weh, ora ngerti critane kok. Kowe iki anak jaran mo. Wis. Ora watun iso ngucap. Kowe aja ngene karo Satama. Ayo, neng kene sapa kowe apa aku sing kudu tekaning pati? Piye? Kaya apa aku sing kudu tekaning pati? Lena pangendhamu tak pecah siramu. Lena pangendhamu tak suguhi ramban. Lho. Tanahi dedak kowe mesti doko. Ha ta? Kuwi pangananmu to? Ora. Kalonjana wis kene ijo-ijo. Wis. Ijo-ijo dengkul mlocot iki. Mati denengku panggal sayani. Yo. Sampean modar tenan lho. Kita arep melu perang bonangel nggih perang niku nggih. Lah kok kita kaya mencolot-mencolot. Karang kula niku mung guru senam e. Dadi sane mung mencolot-mencolot nek kon ngantem ora iso blas. Pengen iso perang. Pengen iso perang. Pengen. Ngamuka tak bantu. Serius? Yo. Yo ora mung omong kosong lho, ora. Tak bantu. Carane aku mancing ning awakmu. Tenane? Tenan. Metu ngendi? Metu cangkem? Ora sedeng. Napa niki? Niki ciut ning sok amba barang. Dengkulmu mlocot ora. Ngampet ambegan.
Manjing ning awak mau. Nggih. Wis. Wis. Lho. Gus? Sampeyan teng pundi? Ning awakmu. Serius tenan. Kowe ora iso lara, ora iso mati. Kowe kenggonan aku iso ambles bumi. Kowe iso mapan ning jero bumi tanpa beda ning daratan. Tenane, tenan. Carane ngampet-ambegan awakmu tibakno ning bumi ora bablas tekan jero bumi. Niki serius niki? Yo. Mun anggere aku kejegluk tak tonyo sampean yo. Wah, lang gleleng tenan iki saiki aku. Ngamuk Kurawa tenan rasa njaluk bantuane sapa-sapa. Wah. Piye Reng? Lho. Kok iso ambles bumi? Lho, ayo abdine Ndara Antasena. Nek ngambles bumi wae pinter. Coba njajal aku tak weruh. Ki lho, Mat ki lho. Yo. Jedul mburimu, mburimu Reng, mburimu. Wedan. Ambles meneh. Mburimu Reng, mburimu. Wedian ora sida. Mburimu Reng, mburimu. Wedian bocah iki kok mbebeda wong tuwa. Mula nek ndek bendara iki dimanfaatke. Iya, iya arep njaluk Ndara Gatotkaca. Lolo garing nggih. Ngopo mrene? Bagong pamer Ndara. Kula wiwirangan. Pamer apa? Dinclupi Ndara Antasena terus titik-titik ambles bumi, titik-titik ambles bumi. Tela kula dintekke kabeh. Telone sapa? Tela pekarangan kula do ambruk. Jupuki Bagong saka njeron bumi. Bagong iso ambles bumi. Dinjingi Ndara Antasena, mbok kula dinjingi ta Den, mari iso mabur. Pengen aku mancing ning awakmu? Nggih. Ngampet-ambekan. Aduh. Malah ngentut kula. Pun kepun. Kowe tak nggoni awakmu kowe iso ngambah Dirgantara. Sapa-sapa iso tak sambri. Oke, Gempon. Irikata Dyan Gatotkaca tinon mapak Karkasota. Mpun Den, wis. Kul mancing teng awak. Wis. Carane mabur sikile gedruke ping 3. Kowe bakal ngambah Dirgantara. Diar kowe wer. Ketok tak potol ndasmu kowe. Wajake wae sing rumasane sing iso ampuh ki meng kowe tok. Wah, merdeka tenan iki. Wah, gleleng tenan. Ayo, Kurawamu, Suramarta, Jawa, cangkingi siramu kabeh kowe. Bajigul. Wah, cilaka iki. Apa ora kowe Durmagati kowe? Tak tancepke lemah kowe. Mati dereng aku Kurawa kok glelenge karepe dhewe. Kowe tak plinteng ndasmu lho, Reng. Kok njur aku ditimblas-timblis wae. Wong loro digdaya tenan iki, Gong.
Ayo, kowe iso ambles bumi, aku iso ngambah ndir Gantara. Ayo, areng apa kowe? Waduh, Durmagati lolos, Durmagati lolos. Waduh, kok mak slep kok ya penak banget ya Bagong ki ya. Kaya ora ana ganjelan sithik iso mandlep ngono. Jan kaya ora ana gregel-gregel iso. Kaya mak slep ngono lho, penak banget ngono lho. Edan anak. Rumansa kok kaya ning banyu. Aspal atos barang kok ya. Iso slap-slap. Kurawa bubar ora karo-karuan. Ming mungsuh Panakawan kok sak penake dhewe. Oh, Kurawa nggedabiah kok ki ancacah ngrebdo tanpa guna. Ming mungsuh Panakawane kok bubar ora karo-karuan iki arep menang karo sapa to, Le? Aku ki ngumun karo kowe. Kartomarma Surtayu Durmagati mungsuh karo Bagong karo Gareng kok mundur ki. Mongko Kadang Nata apa ora jeneng mirang-mirangke. Selamat malam. Selamat malam. Sengkune gila karo aku. Paring dikira demit. Kok jedul saka njeron bumi. Meneng wae. Oh yae, legane ae. Banter tenang. Mati aku Sambata. Ayo amuk Suramarata Jayamarata imbang yen padha-padha. Bagong aku njaluk urip. Kurawa jak mulih. Kurawa ora gawe rusak Karang Kadempel. Jak mulih. Lak tonyo lho, Reng. Medune nang isor nggo pencokan sirah. Sorry. Yo karang rung tau landing. Nyun ngapura kaya. Ki sing dadi tok sumbering perkara wis kecekel. Heeh. Kapake Reng. Bondo wae. Terus tangane dibondo, sikile dibondo, klikarke ning aspalan. Kowe golek beras sak gegem, heeh. Aku tak golek pitik sak oke-oke. Beras diwur-wurke ning mripate Sengkuni, pitik diculke ora nata limatane Sengkuni. Aja, urung entuk pitike. Lho kok geger to ya? Aduh Bagong, aku njaluk ngapura. Mesake kuwi jenenge niksa. Ya nek Sengkuni mati namung picak. Rame dadi tukang pijet to. Ha iya. Sakit to? Ngene wae, golek gerobak loro, terus gulu taleni gerobak kon mlaku ngalor, sikil taleni gerobak kon mlaku ngidul. Engko ora pedhot wetenge. Aduh. Aja Bagong. Gerobake lagi nggo ngusung damen. Kowe santai wae. Aduh mati aku. Aku tak nggawa Kurawa mulih ning aja mbok siksa. Mulih. Ora mulih ditanono kowe. Iki aku nek wis nesu ngene iki aku gelem ambles bumi, kowe tak pendhem urip-uripane bumi modal lho Sengkuni. Iya aku tak bali. Pendhitane iki. Aku mek pengen boyong karo bapakmu ayo. Aja ngoparangi karepe Begawan Durna.
aja palangi karepe Begawan Durna. Terus kowe arep ngopo? Nek kowe palangi karepe Begawan Durna, kowe tak katutke dosane, kowe tak sirnake Bagong. Wo, ora ngerti awake dhewe sak. Bar nyenake Bagong apa piye? Ha. Pengen tak timblis saka dhuwur. Ya ngono apa piye, Durna? Loh. Lho Gareng kok iso mabur? Lho, Gareng wis tuku tiket pingenane kok. Padahal ora iso mabur. Gareng nek wis ngono kae nimblis apa-apa iso pecah sirahe. Gareng nimblis sampean dies. Sampean pecah sirahe glecak. Aku saka njron bumi. Slep. Halo. Iki tak ketokke ndase tok. Ndase tak ketokke, awake tak klelepke. Hah? Kowe ditimblis Gareng. Ak candha awakmu ak pendem urip-uripan sing arep ngewangi kowe sapa ya? Hah? Loh, kowe iso ambles bumi cetha yen kowe kenjingan Antasena. Pancen iya, mula aku digdaya. Tamakno, cundha maneh ning nganti aku tekan ning pati meguru karo kowe. Cundha maneh ora temomo ning awakku, kowe sing tak ajar Begawan Durna. Suwun nggih, Den. Ya. Padha-padha. Ning telane Gareng balekke. Ajeng ki kula nganu kebaan rondo Kebaan rondo ki rak ya golek nganggo dhuwitmu dhewe ora kok ambles bumi kok nyasaki pekarangane Gareng. Balekke, nek ora tok balekke aku moh. Kowe tak pidana engko. Nggih, mengentuk sithik apa ning katok gedabel ngono kok. Karang kula lebokke sak barang Gongnon. Kurawa wis mundur. Nggih. Bapakmu kon tekan kene. Terus wigatine apa sing diperintahke bapakmu bakal dileksanani dening anak-anak Pandhawa. Oh nggih. Mir. Setan. Mbok yo sing sopan karo bapakne marmir. Timbali Ndara Antasena. Nendi? Kae ning pelataran kae Ndara Galkaca, Ndara Antarja sing arep tok jibah, tok wenehi tugas. Ana didhawuhi nggo aku wong tuwa ora kene dono koso malah cenguk-cenguk. Pripun Den? Njumbake kelawan kesagu aku nalika semono, aku sagu diutus neng Ndarawati. Nggih. Aku sagu diutus neng Amarta, aku sagu diutus neng Mandura. Siwa Badranaya. Nggih. Tak suwun ampun ngantos dados dredah. Pokoke upama sinuwun Narendra ingkang kula kersakaken rawuh nek ora kersa rawuh ora apa-apa, ning sing baku pusakane. Dadi sing diutamake pusakane. Oh ngono kae. Nggih. Ya pancen kaya mengkono aku tak nyuwun pamit. Yo Siwa Semar aku nyuwun pamit. Siwa Badranaya aku nyuwun pamit. Nggih, ngatos-atos kula enteni teng Karang Kadempel. Nglumpuk ing para bendara lan pusaka bisa nyembuh kekuatan kula anggen kula badhe mujudaken gegayuhan kula Ndara. Yo aku njaluk pamit yo kae. Nggih, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca ing ngatos-atos nggih, Den.
nyuwangsung monomadin luwih kana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara. Ora pangling kaya Atmat Jaku Ndrapsila geni. Wisang geni ingkang sowan ning Projeng Ndarawati. Padha kanthi harja nggir sowanira kulup Bambang Wisanggeni. Tansah pinanganing kawidadane ring Sambikala Praptakuwa, aku ngaturake sembah bektiku katur ngersaning wa Dwarawati. Ya, tak tampa. Gawe gedhening atiku ora liwat pangestu ning wakmu tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Antasena Atmat Jaku Cabagus padha kanthi raja sak praptamu. Pangestune Siwa Ireng wilujeng ning Sambikala. Aku ngaturke bektiku katur ya wa. Ya, nggih tak tampa pangestuku tampanana. Anggere kekalih. Ingkang paman ngaturaken karaharjan rawuhipun nggih. Paman Setyaki winantu ing karaharjan sowanku paman bektiku katur ya paman. Ih kula tampi. Bektiku katur ya mak cilik. Ih kula tampi Anggir Antasena. Dipun sekecaken anggenipun sami lenggah wonten ing Datul ya Projeng Ndarawati. Yo, mak cilik kaya wis ora kurang prayoga. Misanggeni. Ana mari gawe apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Mara gage matura. Yen pancen sowanmu iki saka pribadimu dhewe matur ingkang terwaca nanging yen ana ingkang utus sira diutus sapa kulup Uma Ireng Atmat Jaku Ndrapsila geni kepiye sejatine praptaku ning negara Ndarawati iki ora saka karepe Wisanggeni dhewe nanging pancen aku ana ingkang utus sira kulup diutus dening sapa Aku diutus dening Kaki Badranaya, ya kakekne Semar. Wa mugi andadosna ing kawuningan yen to sejatine kakekne Semar mau banget nggone menggalake marang negara Ngamarta. Ya kuwi negaraning pepundhenku para Pandhawa. Mulya ento nganti ana wawan sithik wae tumrap negara Ngamarta, mesti kakekne Semar mbudidaya supaya mulihake negara Ngamarta kaya wingi-uni. Ya, pancen kuwi kewajibaning Kakang Semar Badranaya. Lah, dina samengko cetha banget Kakang Semar dawuh. Kalawan Wisanggeni kakekne Semar dawuh kelawan aku. Yen to wektu dina iki negara Ngamarta nedheng taman Pacoban. Akeh para kawula ingkang padha singnar marang kautaman, wekasan jejeking adil padha ditinggal. Pernataning hukum negara ora padha dipaelu. Wekasan padha nggudel bingung, numbuk bentus sakarepe dhewe. Mula kakekne Semar bakal duwe gawe ya kuwi mbangun kayangan dudu kok wujuding wangunan ingkang magrong-magrong ingkang tanpa beda kaya wangunaning kayangan kuwi ora nanging pengen mujudake negara Ngamarta kuwi uriping para kawula embane kaya ning kayangan kebak ing katentreman kebak ing karukunan lan kabungan ora ana rasa cedha cinedha ora ana rasa cacat cinacat lan ora ana rasa regejegan anane amung sarwa tentrem suka raharja kepengin diwujudake ana ing negara Ngamarta. Nanging ana syarat sranane ya kuwi kudu nampa rawuh ing pusaka Ndarawati ya ing winastan Sekar Wijaya Kesuma. Mula wa gandeng kakekne Semar kuwi piye ing wis keladuk yuswa. Mula tumuli Wisanggeni nyaguhi marang apa kang dadi dawuhing kakekne Semar minangka duta saka Karangkadempel sowan marang Projeng Ndarawati. Ing wigati aku pengen nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kesuma yen perlu Siwa Ndarawati ndak aturi rawuh ning Karangkadempel. Saperlu ngestreni marang kakekne Semar nggone bakal duwe gawe mau upama Siwa Ndarawati ora kersa tedhak. Dawuhing kakekne Semar cetha lamun yen Siwa Ndarawati ora kersa rawuh ning Karangkadempel ingkang kudu rawuh pusaka Ndarawati Sekar Wijaya Kesuma. Wa Ireng ing Ndarawati. Kemejot padoning latinetra kocak ngundarandir idem nyomangolon caka wadanari romberaneng kuseta lah kok dadi Semar pengen bangun kayangan kuwi apa pancen wis dibeto nganggo naring keganep yen perkara Semar nggone bakal bangun negara Ngamarta kuwi pun wa sarujuk pun wa mathuk nanging ora usah nganggo tembung bangun kayangan sabab tan wurunga lamun kapireng dening para Jawata Kakang Semar bakal nampa pidana saka para dewa. Mula Kang Sanga kuwi Wisanggeni yen to siji sira kepengin nyuwun ngampil wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Aku tak takon karo kowe Maragake Wangsulana, Sekar Wijaya Kesuma kuwi apa to? Kuwi pusaka kadewatan.
kuwi pusakaning para Jawata ingkang diasta dening awakmu Indrawati. Mula rasa ben wong diwenangake ngasta dening Sekar Jayakusuma. Apa meneh amung derajate Kakang Semar Badranaya. Mula Kang Sangka kuwi sing gedhe pangapuramu siji Sekar ora bakal tak paringake. Angka loro aku ora bakal prapta ning Karang Kadempel. Merga aku wegah yen to nganti klepetan dedosaning Kakang Semar gone bakal bangun kayangan mau wisanggeni. Kagatri sanggap irang nangkul kirempit-kempit dosang reknaning bawana Di misanggeni wis didapuk minangka dadi juru wicara wondene aku ingkang eksekusi. Lho. Tembungmu ki apa? Tegese aku sing tumandang karya. Nek Pakdhe ora maringake Sekar Jayakusuma diboyong marang Karang Kadempel, tegese Pakdhe ora njurung marang kersaning kakekne Semar nggone bakal bangun kayangan negara Ngamarta. Tegese Pakdhe mentala marang kacintrakaning negara Ngamarta, Pakdhe seneng yen to negara Ngamarta bakal rubuh. Merga kawulane padha nungsang puyang gudel bingung numbuk bentuk sakarepe dhewe. Mula yen to nganti Pakdhe ngiklasake kaya ngono aku sing ora trima. Saiki ngene, Pakdhe gelem nyumaring ngampil apa ora? Lho. Lah kok dadi kowe sugal ucapmu Antasena? Sugal wae. Sampeyan men disuwuni ngambil Sekar Jayakusuma ora diparingake kok dadak nganggo tata krama. Aku ki wakmu Indrawati wis ngerti. Apa kaya ngono kuwi wak abon. Sampeyan ki wakku Indrawati. Nek sampeyan ngregani karo rembunge wisanggeni mesti maringake wujuding Sekar Jayakusuma. Nek Siwa Indrawati ora maringake rawe-rawe rantas malang-malang putung. Kok sik to? Tembungmu kuwi kok nantang karo wakmu Indrawati. Tembung rawe-rawe rantas malang-malang putung iki tegese kowe arep wani karo wakmu Indrawati. Paripaksa kudu wani. Nek Siwa ora maringake ngampil aja takon dosa. Aku wani karo Siwa Indrawati, Pakdhe Kresna. Menawi angger badhe tumindak kados mekaten mangsaipun sanes Kanjeng Prabu Ndrawati. Nanging Setyaki minangka dados senopati Ndrawati ngempun naremaken tentrem lan botenipun negari Ndrawati menika wonten pundhakipun senopati Ndrawati ing pamaning Garbaruji. Iya, aku ngerti, Pakdhe. Pancen wis tak jarak. Aku muni ngene mau, aku menjontrot penggalih Pakdhe Garbaruji. Atau mak cilik Garbaruji supaya Pak cilik nesu karo Antasena. Neng kene iki malah dadi jalaran nggonku bakal meksa karo Siwa Ndrawati maringake Sekar Jayakusuma. Saiki kersaning mak cilik piye? Menawi angger sampun boten dipun nemutaken kepada waksa kula mentala kalian panjenengan. Nek pancen mentala pampane ora ning kene mak cilik. Ayo metu Jawa ditaker Antasena karo Sencaki menang endi? Kula aturi jalan Jawi kene. Krewikan dadi grojokan gegoyon dadi tangisan. Mongko niate wakmu ora kaya ngono kuwi sanggeni. Lah kok dadi kadangmu ngrandu gombol ing ora bisa meper maramu bal-babaling kanepsun. Aku mung manut karo Siwa Ndrawati. Yen manyen perkara iki arep digawe rame ya digawe rame, nek digawe becik ya digawe becik, nggih. Mengko mundhak dipoyoki dening para wong kang ora seneng kelawan Nata Ndrawati. Kakang Antasena ndakno, Setyaki tak endhake. Sekar Jayakusuma mengko bakal tak pitunge dhisik wisanggeni. Iya wae, ngestokne dawuh. Keperanggul mungguing ayuda kewapak bawatnya bentar bawatnya bentar kewabangnya mungguing aloka
Neng kene saiki ditemtokke Antasena karo Majelis Setyaki iki kekuatane menang endi? Janjanipun kula melas kalian panjenengan. Aja melas, Majelis, aja melas. Wong isa depan-depan ngene iki aja nurun duwe rasa melas. Mengko ndalik tumandang ora lahir batin. Ketokno kasudibianmu, aku ya tak ngetoke kasudibianku. Babar wisan ditaker anak werku Dara karo Satria Garbaruji iki menang sapa? Nggih. Ngendikanipun sampun kados ngaten. Panjenengan mriku ngendikanipun nyocok dhateng manahipun ingkang paman. Pancen tak sengaja Mak Cilik. Nek ora ngono ndak ora dadi perang. Malah saiki diseksekke para kawula sanegara Ndarawati. Antasena karo Setyaki iki menang endi? Nuwun sapunten, pancen ora kena digawe becik. Yen wis ora kena digawe becik, njaluk pangapura yen pamanmu Garbaruji Mentala karo kowe Antasena. Ayo panggah tak ayani Majelis Setyaki. Oh, iki merganing batimu. Kakang Antasena, Kakang Antasena, aja kaya ngono. Antasena sabar. Wah, ngegol-goli kowe kene. Wis arep dadi mengkari bet-bet ngono. Rame iki mau. Rame-rame apa? Iki ki makmu cilik, makmu kiper kuwi. Makmu cilik. Kowe iki omongane kok kaya bocah enom to. Iki aja nganti tok waneni ndak ora prayoga, ya mung arep jajal. Ora kena jajal-jajalan. Jajal kok ora tuku. Kuwi lah senengane kowe iki senengane kok. Kowe tak tabuk sisan. Setyaki wonten dawuh. Siramen nganggo tirtaning kesabaran. Nggih. Siramen nganggo tirtaning kesabaran. Nggih, setaken. Aja nganti kesusu mengko ndak ora prayoga. Antasena kuwi anakmu. Nanging suwantenipun sampun nyocok dhateng manah kula. Cah enom ora ngerti tata krama karo wong tuwarmane. Kandhani. Ora dijempalani ndak emtuman bae. Iya, aku percaya. Kowe mesti iso nyempalani Antasena ning urung kaluwan karah, ya to Ni? Iya. Urung karuan kalah sing dadi nyatane jadiane jajal ning ndi kose. Wis ora padha gelut to, aku wegah nek kaya ngene iki. Antasena piye? Sekar Wijaya Kusuma tak paringake. Lah rak ngono ket mau lak malah ora geger to Pak Dik. Mau nek wis paringake mau malah ora gayeng kaya ngene iki. Wis to, gawanen nang aku mengko uga bakal prapta ning Karang Kadempel. Aku arep nekseni kaya ngopo to Kakang Semar ngene bakal mbangun kayangan Negara Ngamarta. Ya. Mergo aku percaya karo Kakang Semar iku ora bakal tau goro karo sapa wae. Aku ingin tanggung jawab po. Ya, wis anggene tampan ana. Sawise mbok tampani kowe bali marang Karang Kadempel. Engko ora suwe aku mesti bakal budal marang Karang Kadempel ngaturake panuwun po. Sekar Wijaya Kusuma boyo ngendhisik mung aku nututi. Iya, Siwa Ndarawati ngestakake dawuh. Gedakan iki ora teka parangake nderek. Nggih. Reksana negara Ndarawati ya Dimas nggih nistakaken dawuh. Aku tak mbuktekake kelawan kabar ing tak tampa saka anakku Ndarbsila Geniyasi Wisanggeni. Nggone Kakang Semar kepengin bangun kayiwangan dan tumraping negara Ngamarta. Nggih. Nistakaken dawuh Paduka Kanjeng Prabu. Menawi kula mekaten sembah kula ingkang gumiring Jengkar Paduka Setyaki iya. Aku njaluk pamit titip negara ya Dimas loro nistakaken dawuh. Sugeng tindak Paduka mugi kalising sambi kala prapta wonten negari Ngamarta. Setyaki kadangipun Kakang Yayi. Iya, ngaturake panuwun Dimas. Abimanyu apa dene Gatotkaca
sowan tanpa tinimbalan ana wigati apa kulup sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra tadah Padanawa sowan kula mboten saking pikajengan kula piyambak namung dapur dipun utus dening Kakang Semar inggih Siwa Badranaya sowan Umigun sing langit kelap-kelapaton lergen saking risang mawe gandrung ing Antarja nggih kasinggihan kula ingkang sowan kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuning Wakming Mandura Tampanono kula pendhingga jimat paripin dayaning kasantosan eneng apa kowe sowane negara Mandura mugi andados ing kawuningan sowan kula mboten saking pingajengan kula piyambak namung dapur dipun utus dening Siwa Semar Badranaya. Lho. Kakang Semar utusan lawan anakku jangkar bumi li kasinggihan mengaten. Wigatine Kakang Semar utawi Siwa Semar Badranaya badhe ambangun kayiwangan wonten Garing Amarta. Mboten ateges ambangun papan ingkang endah namung bangun dhateng gesangipun para kawula. Bangun dhateng lair batosipun para kawula sak negaring Amarta. Saengga negaring Amarta sak mangke saged pulih kados wingi uni mujudaken praja ingkang ayom ayem tentrem. Nanging kedah syarat-syaranipun wonten kula kunjukaken Paduka Kanjeng Wahing Mandura. Lho, syarat-syaratane apa? Syarat-syaranipun boten sanes kejawi namung Paduka Kanjeng Wahing Mandura maring ngampil pusaka ing Mandura. Kiai Nenggala tuwin Kiai Alugara. Sak mangke pareng ngobati kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Lho, Kiai Nenggala inggih kasinggihan mekaten. Antarja. Yen mesine kowe ngerti, Kiai Nenggala Kiai Alugara kuwi duwe pusaka bain-bain. Kuwi pusaka kadewatan. Lah kok dadi Kakang Semar bakal mboyong wujuding Kiai Nenggala lan Alugara dadi sarana sarastrana bangun kayangan negara Ngamarta. Apa ora melek mripatmu? Kiai Alugara kuwi pancen iso tok gawa, iso tok boyong. Ning nek Kiai Alugara utawa Kiai Nenggala kuwi mapan ana ing sak njabaning daging, sak jeroning kulit. Kuwi ora iso digawa dening sapa wae. Kedah saged kula boyong, Po. Nek aku ora entuk, kula kedah meksa lan Paduka Kanjeng Prabu Mandura. Piye? Kula kedah meksa dhateng Kanjeng Prabu Mandura kemareng maring ngampil pusaka kalih. Kowe arep meksa karo Baladewa ya? Kowe arep meksa karo Baladewa? Yen ngono kowe wani karo Wakmu Mandura. Mboten ateges wantun, nanging menawi kula wangsul mboten pikantuk damel, ateges kula badhe dipun paidu dening Siwa Semar Badranaya. Sampun mboten wonten giranipun kula jejer satriya, teka kula sampun sagah nanging mboten kababar dados pakarti. Yen ngono karo wani karo Baladewa, nyuwun pangapunten. Iblis lanat bayi iki sore. Mbok Prabu kedahipun nenget. Ya, aku tak sareh. Mbangane seseke ra jamak-jamak aku tak sareh. Aku tak sareh. Ngoyak apa, golek apa? Iye, nyo Tampanono Kiai Nenggala. Koko Prabu, nggih, kula kanthi wonten ing Karang Kadempel ya. Ayo Kresna tak tutke.
saka den prayitna samorere saka balik tityani gandayani Trisunya purnama sasi gilar-gilaraning tengah latar Kakang Semar apa niati Kakang Semar pancen wis kaya diaturake dening atmajaku kabeh yo Kakang Semar Kakang Semar apa pancen kaya mengkono Den napa sing kula lakoni niku mboten kula kok pribadi dhewe sing ngrasake mboten kula dhewe sing ngrasake ning niki kanggo kabeh kanggo bebrayan utamane bebrayan negara Ngamarta kula nyawang negari kula lah kok wis ora kaya mbiyen katone wis ora tentrem katone wis mboten jenjem kawulane padha nggugu karepe dhewe sithik-sithik gegeran ana perkara sithik digawe rame ana perkara sing sepele digawe ora tentrem kahanane kahanan sing kaya ngoten kula niku ngrasakake nek kawula Ngamarta wis koncatan rasa kamanungsan mula kudu dibalekake negari Ngamarta niku dados negari songsong agunging para kawula negari Ngamarta menika dumadi saking pulo-pulo ingkang kathah ning rumiyin manunggal dadi siji ning saiki kok sithik-sithik geger sithik-sithik geger awi dipun dandosi sranane sampeyan-sampeyan iki minangka dadi pangareping para kawula aja wegah cedhak kalih para kawula aja rumangsa sampeyan ora duwe tanggung jawab nyaketi batining para kawula kawula niku mboten butuh diparingi duit kawula niku ora butuh diparingi brana picis ning kawula niku butuh dicaketi rasane dicaketi atine dikaruhke mawon wis senenge ora jamak-jamak anane kanan kaya ngeten niku merga kawula ora nate dicaketi karo pangarepe mila awi sing ngempun nggih empun nanging sakniki awi didandani alon-alon dibangun supaya Ngamarta embanipun kados wonten ing kayiwangan gesanging para kawula kebaing katentreman kebaing karukunan sami-sami ngraosi bilih gesang wonten negari Ngamarta kedan junjung dhateng negari Ngamarta ngrumaosi jejer putra bumi kudu ngreksa marang praja Ngamarta Kakang Semar iya lah banjur pusaka iki gunane apa niki jane rak minggu srana sampeyan ledo tekan Karang Kadempel nek mboten kula jaluk pusakane ngeten iki sampeyan ora bakal tekan Karang Kadempel mongko kula niku abdi lho kula niku abdi ora ketang pisan pindho ya sok ditileki ora ming dinengke mawon nek kula ditileki tok tuk Semar kowe waras apa ora kula niki le sowan ya mempengi ra jamak-jamak pendak-pendak kula caos bulu bekti glondong pengareng-areng dhateng punden Pandhawa ya seneng kula mboten jamak-jamak merga pendak-pendak kula dikaroke ning kula ya ora tau ditileki ora tau dikaroke mula kula gawe srana kaya ngeten niki ning napa sing kula ucapke bakal mbangun kayangan niku nek mboten dibantu oleh punden-punden kula sedayanipun lancur-lancur Pandhawa mboten ajeng isa nglakon. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Kembar, Ndara Kresna minangka dados pujangganing para Pandhawa ngemutaken para putra-putra lancur Pandhawa ya ampun ado-ado kalih para kawula. Dicaketi atine para kawula, dicedhaki. Mangke nek sampeyan cedhak kali para kawula niku ora usah mangkongkon, ora usah mangumumke, ora usah mangratake dening para kawula sedaya pun ngrumaosi dejer minangka kawula Ngamarta sami sengkut gumregut mbangun praja. Sami witados kalian pangarepipun, sami pitados kalian pendhuwuripun mergi sing dhuwur ya nggatek karo para kawula. Nek kawula digatekke karo sing dhuwur, kawulane mesti nggatek karo sing dhuwur. Ing mekaten mujudaken praja ingkang gemah ripah lo jinawi kerta tata turaharja ayem selaminipun Ndara